Saben dino dadi rasan-rasan mergo kahanan sing kurang kabegjan. Nalika mlaku kabeh padha mlengos, kaya-kaya awak iki dadi batang sing atos. Duh Gusti niki sampun ginaris, senajan larat ati iki ora lamis. Dipandang rendah ra tau diuwongke, mergo derajat lan pangkat sing dibanggake. Mung amarga ora duwe bondo dunyo, gampang banget wong liya gawe ati nelongso. Nanging elingo rodane urip kuwi muter, sing sugih ojo sombong, sing mlarat kudu pinter. Gusti niki sampun ginaris, senajan larat ati iki ora lamis. Dipandang rendah ra tau diuwongke, mergo derajat lan pangkat sing dibanggake.